Iya, donga. Iya. Berarti anggar malam Sabtu akeh pada wong donga. Ah, Ini bener sing aran Jumat Kliwon badan wanita iki. Iya, Mbah. Bener. Pak, Jumat Kliwon niku badannya makhluk gaib, bener. Jumat Kliwon. Nggih. Wis sing jelas we kudu di badane makhluk gaib. Terus Emang ana hitungane. Ana hitungane? Angger Jumat Kliwon tibane pas bulan Sura, bulan Rajab. Jumat Kliwon tibane bulan Rajab. Aku we badane ning bangsa makhluk ora katon. Kuwi anggar tibane ning malam Malam. Suro. Suro malam Rajab. Oh, Itu Idul Adha, Idul Fitri. Ibaratnya kayak aku ya. Kayak kuwe. Rajab Suro, Rajab Suro. Baik kayak ada baik. Iya. Idul Fitri, Idul Adha. Ora suwe ya. Orang kayak aku wis asli, sing jelas. Nggih. Mbah Hasim niki umure pinten, Mbah? Ya wis ora 2 tahun. Wis tua ya, Mbah, ya? Wis tua nemen. Wis tua nemen. Bukannya kayak nyong pada ngiling nah ya. Ah, Kenal niki, Mbah? Ah, Niki ya. Nyong ya mambu angine ya esi santrine Habibmu. Ya mampu sih. Mampune kan pandan. Nggih, kula sih kula Pandan. Konya mampu pandan. Pandan kan kayak sing kok wong saiki kok siar siar. Oh, di lembut-lembut di barang-barang ini makan. Aku ya pandan kan salam. Salam kok dumateng wong sing ahli kubur sing ora katon. Angger ana pandan ke langsung metu. Almarhum ke langsung metu. Ya. Kula nggak pandan ku ya. Iya. Jare ning teng mriki wonten keris lintah, Mbah. Wis langka wis. Wis langka. Lintah wis ana sing cukup. Wis ana sing njukur. Wis. Teng pundi, Mbah? Niki Lintah ya tempatnya ning Ngasem. Ning Ngasem niki. Iya. Oh, Ngasem wis. Wis ana sing cukup. Kati lali wis ana sing cukup. Wis ana sing Wis njukur. ini wong Serandu dhewe. Sing njukur teh Iya, wong Serandu. Syukur. Apa syukur ka esi ana. Masih ana. Esi ana. Sumur. Sumur. Ning sumur komplit ya. Ning sumur komplit kabeh. Berarti komplit kabeh. Asal ki yang mene ya. Iya. Sumpama mene misale bangun tenda ning kene, Mbah, turu sedina oleh, Mbah? Apa kowe? Turu ning kene. Ya monggo-monggo mawon yen kuat palangane. Teng mriki. Ah, iya, Rame-rame ora apa-apa. Rame-rame. Nggih. Pikiran, Mbah, ya. Dadi yo. Rame-rame ora dadi. Ya anggapan istighosah kan apa baik ini ya keramat. Ya penuh acara apa nih kene. Kulo. Saya ora apa-apa. Apa-apa. Oh, Kon sembahyang bengi, kon sembahyang hajat dewek kan kene. Ben Gusti Allah ngijabahi langsung ke kono-kono ke. Yen kono musola ke. Kono ya. Musola, musola Al Hidayah. Al Hidayah. Ya, kon paringi hidayah sing Gusti Allah. Tobatnya ben diterima, rezeki ben digamblangna ya. Kayak gue. Ada pesan, Mbah, buat semua yang di sini? Wis iki sih ya. Niki pesennya. Salawat Nabi. Selawat Nabi ping 100. 101. Setelah sholat hajat ya. Ya sudah bebas. Sholat hajat ya. Lu balik kembali wis. Wis saya kebayang ya. Nggih. Suwun nggih. Nggih. Matur suwun, Mbah. Iya. Nggih. Ya wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu tadi, guys. Jadi berdasarkan keterangan dari mediator tadi ya, yang ada Mbah Hasim yang masuk, beliau bercerita katanya Lanjaman itu tempat petilasan, artinya tempat di sini untuk apa ya? Kayak petilasan itu tempat buat kita ini menempat gitulah, pertemuan ya. Jadi petilasan, ternyata Lanjaman itu tempat keramat, guys. Jadi di dalam pikiran orang yang belum tahu Lanjaman itu, di insting orang yang belum tahu pasti ini negatif. Soalnya di sini banyak korban sih ya dari bangsa siluman. Jadi kata Mbah Hasim itu di sini banyak siluman. Selain banyak siluman, kalau pesugihan sudah nggak ada katanya. Terus harta karun juga nggak ada. Dan di sini banyak barang berharga, banyak pusaka.